bacotke Mbak Via. Aku kang setyo satu Kau doa terbaik kagum teman dan kekali Mas Ari. Eje leres Mbak Via. Mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Eje kados kala wau bawa dandang kula sida asih menawi dioncaki rong dina mboten rampung. Nggih intinipun mugi atut runtut reruntungan kados mimilan mintuna. Nggih. Estu monggo. Mugi lestari apa pun temanten. Nah, doa terbaik kembali kepada yang mendoakan. Amin. Satu lagu sejuta arti ngoten sejuta arti leres. Kagem temanten kekalian. Monggo. Mugi antuk berkahing widi. HR Audio Ijo Pro Multimedia. Wait,
lho, Pak. Anjir, Bapak. Napa sajake ngantuk? Wah, mbok bilang kesakan tembang napa niki? Monggo, mangke dawuh. Meja sisih. Meja Pundi setunggal, menika, Mas? menika ler. Oh, ler J, piyambak. ler mriko, kidul Ler mriko. piyambak. Jenengan apa pun bingung? Lah nggih niki bingung. Ngersaken tembang napa, Pak? Meja satu niki. Nah, ngoten lho. Perahu J. layar. Lah nggih Pakai ngoten lho. diratos, J. Ngoten. Ngoten. Syukur bagi nggih nek purun. Nah, berkah, J. Purun nyanyi teng mriki. Nah, Lah, ngoten. J. Wong niki disyuting mungkin dicaket jenengan pirsani. J, wonten YouTube saged Nah. nggih, J. Mangga. Pripun? Izin. Isin. Apa anu? Ora sangu apa piye? Oh no. Boten mangga. Lali, wis. Lali. Lambat tapi datang Tenan lali tenan ngono Lah, lho. nggih. Sing Ra dieling-eling Mas wae. Parmo ki ya wis. Sing kelingan muncul. omahe lho marai iki. Ngene iki Jane kudu mboten mulai, lali Pak Mas. MC. Pripun? Lah nyapa? Padatan nek mantan anyar ki karek ngeses. Lah dalah, J. Ya ngono to. Agak pirang dina to niki jane iki? Alah. Datan Oh, ya tebet wis. derek kok. Rodok cawak. Jano. Alah muga-muga nggih nular kae lho. Heeh, ngono. Meski Jano samburi saestu. kabeh iki lho dagangan Lagi iki. mirsani aurane wis beda dhewe pokoke. Aku besok nek mantan anyar ora ngono kuwi. Lah pripun? Terus piye? Ya tak gawe banter. Nah ngono, balapke no. Alah jano. Cih monggo diajeng. Mugianto rekating wiji Aji, kalau wis tengah lakon teman. kagem teman